Kanto Bugo. Perawan cilik jenenge Tuti iku kaya ana kang ngundang supaya teka ing papan kang wis ditemtokake dening wong iku. Sopo lan ana ngendi papane durung dijelasake. Mung kang baku Tuti dikon tumuju ana sawijining daerah kang bisa diarani Gunung Welirang. Malah ujaring kondo, Gunung Welirang ing kono papane gawat kaliwat liwat. Jalma moro padha wae arep nyorohake patine. Nanging tumrap Tuti kabeh ora dipaelu. Sediane mung kudu nemoni wong kang ngundang dheweke liwat telepati. Sore iku Tuti tumuju ana ing Gunung Welirang tanpa njaluk palilah luwih dhisik marang wong tuane. Melaku gegancangan lan ora duweni rasa wedi. Menawa dadak pamit wong tuane sengora oleh Tuti ninggalake omah. Kejaba Tuti isih cilik durung tekan mangsane ngilut ilmu kebatinan. Yen wadahe ora resik bisa mbilaeni kang nampa ilmu iku. Ing sak tengahing dalan akeh panggoda lan akeh pepalange. Nanging tumrap Tuti kang tekate wis gembleng pantang mundur. Apa kang kedadian nedya diadepi kanthi tatak. Dumadaan ana angin lesus, hawa adem ngithik-ithik balung nganti wulu kalonge Tuti padha ngadeg. Semangate Tuti iku kang bisa ngalahake sakabehing rubeda. Tekan papan kono, Tuti lingak-linguk dhewean. Ora ana wong siji-sijia. Angin lesus iku durung menda, malah selot gedhe. Senajan wit-witan gedhe keterjang angin, suarane kemrosak. Nanging ora ana sak lembar wae godhong kang tiba ana lemah. Tuti lerem ana ngisore uwit gedhe. Merga kagawa rasa kesel, Tuti bisa turu angler sawetara. Nanging ndahipo kagete Tuti nalika nglilir lan melek. Ing ngarepe wis ana wewujutan kang gegirisi. Ya kuwi sawijining naga nganggo makutha. Naga iku ora gawe wisuna marang Tuti, malah ngajak caturan. Tepungake wae nduk, aku iki rajane ula. Dene jenengku Antabuga. Lan kowe aja wedi marang aku. Pancen tekomu ing papan kene aku sing ngundang. Marga ana perlu kang wigati. Lajeng kersanipun nimbali kula kapurih menapa? Aku pengen ngepek siliramu dadi putuku. Lan wiwit saiki nyebut aku kanthi sebutan Eyang Antabuga. Inggih Eyang Antabuga, lajeng kersanipun Eyang menapa malih? Pitakone Tuti tanpa rasa wedi ngadepi Eyang Antabuga kang wujud naga iku. Ngene nduk, sakrehne siliramu wis dadi putuku, besok menawa siliramu nemoni alangan, ngundang Eyang. Ing kono Eyang bakal sakbiyantu marang siliramu. Kados pundi caranipun menawi kula kepengin manggi Eyang? Kowe gedruko lemah kaping telu kanthi nyebut jenenge Eyang, aku bakal teko saknalika. Patemone Tuti lan Eyang Antabuga dina iku mung cukup semono. Eyang Antabuga melas Tuti menawa sak mengko dadi golekane wong tuane. Mergo lungane Tuti ora pepoyan.
dening Antabhoga Tutik diakon lungguh ing petite nuli dikipatake karben cepet tekan ngomae. Wektu iku Tutik meremake mripate, ngerti-ngerti nalika ngelekake mripate wis tekan pelataran ngomae wong tuane. Dening wong tuane terus diplayoni metu lan nuli diruket awake kenceng. Ora nyono babar blas menawa Tutik sing kang dianggep ilang dening wong tuane lan tangga teparone iku wis bali ketemu. Malah padha duweni panemu menawa Tutik iku digondol wewe. Nuli ditunggu tekan sore, menawa ora bali bakal digoleki kanthi cara mubeng dusun karo kotean utawa tetabuhan sarta nggawa obor tumuju neng papan-papan kang padha dianggep angker. Sakwise Tutik bali mulih tanpa kurang sakwiji apa, wong tuane Tutik kekarone padha rumangsa bungah. Pancen saka anak-anake kang paling angel diatur iku mung Tutik dhewe. Senajan isih cilik, samubarang tindake wis lepas saka kontrol wong tuane. Mung kang bisa gawe atine wong tuane kekarone anggone Tutik ora tumindak ala. Apa maneh nganti gawe kucem jenenge wong tuane. Sakwise Tutik diwasa banjur ngumbara dening wong tuane kekarone dijarake merga Tutik wis nemtokake pilihan kang bakal nglakoni urip miturut panggilan jiwane. Saka daerah asale ing Malang lakune ngulon. Merga wangsit kang ditampa, dheweke bakal nemokake jodho ana daerah sak cedhake Gunung Lawu. Sabanjure Tutik laku prihatin ana daerah sak cedhake Gunung Lawu. Ora watara suwe, Tutik ketemu karo jodhone, yaiku sawijining paranormal kang jenenge Pak Kamto. Terus padha mbangun bali wisma. Senajan wis duweni keluarga, hubungane karo Eyang Antabhoga tetep becik. Jalaran menawa Tutik ana rubeda mesti isih butuhake bantuane Eyang Antabhoga. Pak Kamto uga wis ngerti menawa antarane Tutik bojone duweni hubungan khusus karo Eyang Antabhoga. Minangka bojo, Pak Kamto uga nyarujuki wae. Nganti sawijining wektu Pak Kamto ngayahi tugas minangka sawijining paranormal ngalami keruwetan. Pak Kamto banjur njaluk pitulungan marang Tutik supaya nekakake Eyang Antabhoga. Dijaluk sak biantu marang ayahane Pak Kamto kang rinoso abot iku. Tenan, sakwise ana papan sepi, Tutik ngedruk lemah kaping telu. Eyang Antabhoga saknalika jedul ing ngarepe Tutik. Ana rubeda apa, Nduk? Sliramu ngundang Eyang. Pitakone Eyang Antabhoga marang Tutik. Simah kula ngalami reribet, Eyang. Kula nyuwun Eyang kersa sakmbiyantu ribeting simah kula. Bojomu konon omong dhewe marang aku. Apa kang dadi reribete? Inggih, Eyang. Dipun tepangaken nami kula Kanto, simahipun Tutik. Dene reribet kula, kula dipun seraya tiyang mendhet bondo karun ingkang dados hakipun tiyang kala wau. Menawa bener bondo karun iku kang duweni hak dheweke, mesti bakal kasil. Yo wis, Eyang sak mbiyantu marang sliramu. Sakwise antuk bantuan saka Eyang Antabhoga, Pak Kamto antuk gawe. Apa kang diomongake perkara bondo karun iku dadi kasunyatan. Pancen bondo iku dadi hake wong kang wis ngeroyo Pak Kamto. Kedadian iku dianggep sadengah wong kang padha ngerti, kaya dene lelakon kang ora lumrah.
Mergo sadurunge diayahi Pak Kamto, wis pira akehe paranormal kang nyoba nyanggupi arep njupuk bondo karo niku. Nanging siji wae ora ana kang kelakon. Mulane nalika Pak Kamto nyaguhi sakawit, mung diece ora digape dening paranormal liyane. Sengara kasil. Sakwise Pak Kamto kabiyantu Eyang Antaboga kasil ngangkat bondo karo niku, kabeh padha gumun, kurmat sarta ering lan luweh ngajeni.